Haji Harpendowo ngurmati karo anak kandung dan saiki ampas berablas wis dadi wong pelarat sakat wis dadi kere neng alas ra iso mangan tangguh mati kawiren ora ana nami detuni lakon kang wis lakon ya nami lakon sing kumpul lakon sing awuri kuwi kena kanggo mawas diri lan gandani bakal nadyan ditulis nganggo mangsi tengkono dibungkus nganggo mutiara sing jenenge wong madu apa meneh nganggo tokoan kuwi dosa sing gedhe martakanku wadanaya ayu kumma utrawi rahno maratani Dimas Prabu dadi dina iki sing diruputake marang Puntadewa merga Pandhawa kabeh dadi korban Pandhawa dadi wong alasan ana wana kang lupa iki yen pancen sing nganggep Puntadewa iki dosa lan luput dina iki aku arep nduk hukum nganggo cara sing kepilih aku mung bakal manut Werkudara yen Pandhawa wiwit yen purna urip rekoso klambangan ning alas yakuran umur nanging para ati dadi sawangan kakanggo Ratu Drupadi panjenengane kae putra putrine Narendra wiwit cilik urip mulya ning merga nuruti mungkare nafsumu saiki dadi wong popo limang wulan loro sawangan kakanggo Drupadi erek maneh urip modal madul perwajur atine nalika dicambak rambute dirang-rangke karo Durusasana ana sajroning pasamuan nalika sesukan dadu ati ora tegel ngawak kahanane Mbah Drupadi ing kaya ngono Werkudara ngerti yo iki sing nyawang karo sing nglakoni kuwi rasane durung karuan padha
sing nyawang karo sing lakoni kuwi rasane durung karuan padha yen saka penganggepe Werkudara Mbah Yumu kae urip rekoso nanging yen manut ature yang Drupadi marang pun kakang malah batine rumangsa marem lan andhep merga bisa dadi wanita ingkang setya bekti marang guru lagi jumbuh lawan gawe para sepuh wanita ingkang setya kuwi paribasan swarga nunut neraka katut urip mulya ya ora sulat urip rekoso ya ora ngrasula mula dadi menungsa ki aja seneng ngukur wong liya nganggo ukurane dhewe sandangane wong liya sing trep ya sing duwe sandangan wong liya sing ora duwe sandangan aja melu nganggo mergo sing mbok sawang karo sing disawang iki mangsa akeh bedane bar kejaba saka kuwi saiki marang ati pikiran kahanane kawulamu ngamarta kang iki cengkrem dening kamurkane Kurawa yen kawula ngamarta padha urip rekoso lan kesrakat sing dosa kuwi Pandhawa merga bejo cilaka mulya rekasane kawula ngamarta kuwi dadi tanggung jawabmu kowe kuwi ratu bab iki kudu mbok pikir banger pacet bumpet belik mulya rekasane wong sak negara iki dadi kewajibanmu kowe nyangga dosa gedhe yen ora bisa mulyake wong cilik perempuan ingkang lermanuswa kang layon penyoyan memanis Pakudo ojo banget anggenmu ndiwak-ndiwakake karo Kunto Bimu ojo nduk anggap lamun aku iki wong resik Kunto Bimu iki wong suci aku iki uga titahe pangeran ingkang awujud manungsa sing mesti kadurungan luput dosa lan lali sing kabeh mau pancen dadi sandangane kita nadyan to manungsa kuwi mesti gendong kelumputan lan bedosan nanging manungsa sing apik kuwi mesti gelem mawas diri dandani pakarti banjur mertobat kanthi kumemen lair kandas tekan batine aku ya rumangsan yen aku iki dadi punjere kelumputan mula ing alas kamyapa iki aku ewangono ngesot lan sujud marang kurbane Mbang Agung supaya Kunto Dewan kok pangapura ya ewa dene yen pancen Kunto Dewa iki mbok anggap memawa lan bisa ingkang kebak dosa sing dadi jalaran kasangsarane Pandhawa lan kawula sak negara Ngamarta aku rela nampa pidana marang kaki kuku kanca-kanca pitantekna jantungku Werkudara Prihatin mas pobong ijil tubuh tahapan pokaryo sing tak lindung yen nampi
Werkudara teka kala karo kowe bareng saksane tapak pandu kowe sing hati-hati kowe tetep gak undi-undi tetep gak aji-aji yen ana ucape Werkudara sing suka akalan kasar aku njaluk ngapura uripku iki sakukuwe mung tak nggo mayungi karemamu bareng
Kanjeng Sri Jagat dibuka toyo jagat manis kubur kubur durno Jangan apa-apa ya. aman kapit Aryo Sengkudu indikan sak rampungi pasewakan agung negara Mestina mau aku nganti marang Sentana Praja Kanan Kurawa Buddha marang Kamiloko sing perlu ngece karo para Pandhawa sing dadi wong alasan wis 11 taun kali setahun dipameri panganan sing enak unjukan sing seger men saya kaliwet men saya muntah lamun dene ketemu karo wujude buta gidrak-gidrak jogetan lagi sing kahine kok joget dulu Langsung. Pengingan saya itu tak bersengaten kok kedah ngertos kalian turut sewu peraken Abu Toring sampun kabar. Ing atasipun wiwite mawon sampun dalu kangge jejer surat Bapa Pitama niki mangke malah saya kesuwen. Pun ngaten kemawon. Mergo tiyang mirsani semonten kathahipun niku nuwun sewu boten butuh suluk, boten butuh wejangan, boten butuh pidato sing dite mung ego lan sinden. Yang mirsani niku jinise werni-werni, wonten pancen nggatekke crita, nggatekke lakon, wonten sing nggatekaken piwulang, wonten sing mriki butuhe ndelok lelucon, wonten ugi sing butuhe mung ngarep nyawang sinden. Sing teko kene butuhe nyawang sinden monge teko. Salah semonten katae. Mila enggal paring dawuh kemawon marang Sopun Goli daya tepan sarto lan diwato Kala tanpa rupa kula menika ratu saking negari Dewa Tarong Ahmadanipun Suwardi Prabu Nagakaya nami kula pun Nagakumbang Prabu Nagakumbang Kasindianji yetosipun kula menika badhe minggah singgil sowan wonten ngarsa Paduka Siwun Prabu Duryudana ketadah wonten takawates mriki pinanggih kaliyan Paduka mila sisan damel kula nyuwun pamilah kula badhe matur Paduka sing bakal kuwaturake Nagakumbang nuwun sewu tiyang sepuh kula Rama Prabu Nagakaya rumiyin menika pejah ingkang nyirnakaken inggih satriya Ngastina utawi Ratu Ngastina Inguni ingkang kekasih Raden Pandhu utawi Prabu Pandhu Dewanata. Saged-saged kula jejer dados anak bisa mipul dhuwur mendem jero ngarungake asmane wong tuwa mulyakake tiyang sepuh ingkang sampun suwardi. Inggih nadyan nuwun sewu kabaripun Prabu Pandhu sampun sedo ning Pandhu anggadhahi pedhak ulun ingkang naminipun Pandhawa Puntadewa Werkudara Jalaka kembar Nakula Sadiwa. Kula kepengin lebur cinta
kula kepengin males ati gandeng sampun kaloka bilih para Pandhawa menika mangsalipun Paduka Sinun Prabu Duryudana munjutaken bilih kuwen netra satru ing sangkraan. Kula nyuwun parilah kula badhe babati para Pandhawa bagus. Rinangko kinempet-kempet dosang retnaning bawana ya setukang walang api kaya lumaku wanci pangklok kepapak obor sewu Bareng Duryudana krungu apa kang dadi kesagwamu Prabu Nagarumbat. Mesti wae Duryudana nglirani yen perlu mangestoni, yen perlu kuwi bisa mateni para Pandhawa bakal tak paringi ganjaran gedhe. Separone negara Ngastina lan wenehake marang kowe. Ayo. Romalan para ayang aturaken panuwun tanpa pamitan dene paduka badhe paring sih nugroho dumateng naga bumbang ingkang agungipun kados mekaten malah ripalungguhan samangke daya-daya kula nyuwun pamit kabar sebarang para ripalungguhan samangke para Pandhawa nampi paukuman Praduka merga kalah sesukan dadi mapan wonten ing wana kamiyuka jaya-jaya kula nyuwun pamit kula tingkese para Pandhawa duka-duka digawati ati aja nganti kene napa kumangke Iki pamulo ati kono
Arya Sembuni. Kalau nuwun wonten timbalan ngadhawuh yen anak Prabu Purwati. Rumangsa bangga Birawa rasane atiku padhang jinglang atinku. Anggenku mungkin srana supaya Pandhawa kang mati sekarat ora wana kamyupa ora urung bakal lakon. Nitik sagwane Prabu Naga Kumbang anggene bakal para Pandhawa. Mesti tadi dalan sirnane tedak turun paman Pandhu. Inggih lajeng anggenipun badhe dharma wisata dhateng wana kamyupa. Paduka sakadang Kurawa kanthi suka parisuka ngasta daharan ngathah tur rasa unjukan ingkang seger lanjut tetep badhe dipun tindakaken kudu nindakake. Men para Pandhawa saya ngenes ngerti wong mangan enak udun-udun. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Pasipun kula menika tiyang sepuh, kewajiban kula menika caos pemut dhumateng nuwun sewu anak Prabu sakadang Karasata Kurawa. Mbok nggih sampun. Boten perlu paduka menika sia-sia dhumateng para Pandhawa. Kawontenipun Pandhawa sak mangke menika sampun wujudaken bab ingkang nesaken sanget sengsara sanget. Para dewa abadi dipun paeka ing kados mekaten menika nuwun sewu napa mboten nesaken. Kabeh jenenge musuh kesatu iki. Tetep badhe ngedamel Pandhawa kang mutar alon-alon. Nggih monggo menawi mekaten kula namung caos pemut. Lan lampane kababar menika mesti kemawon badhe kinarya kaca Brenggala tumrap lampan ingkang dipun pirsani dening jagat saisinipun nggih. Bentang sangat
Nyong nekali wuwus rasa prawilangka kaya sima prakil pasti jonggo dendanyo mangan baboyo Wadya Bala Jamanegara Guwa Barong inggih kanthi sinuwun kalimat madhep dawuh inggih sinuwun wonten dalu apa to darungane wadok lah awe cedhak saya tak raketake ana kewajiban lan jejiban sing kudu sanggup Loko kumbang wa santuk malilah seorang ngesilo Prabu Duryudana ngewu bakal ngokok ketiyo pendung Mula kamang kono di palungwani jojo wedi kangelan Tetakno Prawadya Bala Syoga ing giri sawit koing katu budak marang wana kamyoko Meniki betelang sedikong eswakan jauh kepanipun tidak bincang nopo Nabian to sambungo bertolok lintang rambatan budak budak yoi